Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin wa kafa. Wassalatu wassalamu ala sayyidina Muhammadinil Mustafa wa ala alihi wa ashabihi ahli sidqi wal wafa, amma ba'du. Bapak-bapak kiai sedayanipun ingkang sangat kula takzimi wa bi muqaddimah sayyidil akh panjenenganipun Bapak Kiai Asy'ari, Bapak Kiai Imam Syafi'i, ugi para kiai sanesipun, sesepuh bini sepuh, Bapak Kepala Desa sedaya perangkat, tokoh-tokoh masyarakat ingkang minulya, Bapak Ibu para wali santri, hadirin hadirat ingkang dipun mulyakaken. Kula namung badhe ngaturaken mindoni mawon setunggalipun cuplikan ayat wonten ing Al-Qur'an dawuhipun Allah, qul hal yastawil ladzina ya'lamuna wal ladzina la ya'lamun. Ini pertanyaan sederhana saking Allah tapi mboten butuh jawaban. Qul dawuh sira Muhammad, hal yastawi apa ta padha sapa alladzina wong akeh ya'lamuna kang padha duwe ilmu sapa alladzina walladzina lan wong-wong akeh la ya'lamuna kang ora padha duwe ilmu sapa alladzina. Padha apa ora wong pinter karo wong bodho? Jawabane pripun, Bu? Padha apa ora wong pinter karo wong bodho? Jawabane dos pundi? Gusti Allah mboten butuh jawaban, merga wis maklum nek wong pinter karo wong bodho niku ra padha sembarang kalire. Gayane ora padha, ngomonge ora padha, lagake ora padha, kelakuane ya ora padha, ibadahe ya ora padha, maca Qur'ane ya ora padha. Ayatun min alim ahabbu ilayya min juz'in wahid. Dawuh Kanjeng Nabi, ana wong alim maca Qur'an mek sak ayat iku luwih tak senengi timbang wong bodho maca Qur'an sak juz. Dadi ana wong alim maca Qur'ane mok nun kuwi sak ayat, tapi nek sing maca nun ku Pak Asy'ari luwih apik timbang nek sampeyan Yasin ping 7. Ana wong alim kiai lungguh nang dalem pinara lungguh tok gak nyambut gawe gak wah apa-apa, kuwi wong sowan biasane nggawa amplop biasane. Lho lungguhe kok oleh hasil iki kiai, nek ra kiai ra iso. Sama nek sowan kiai ya ngono model. Ya lembean tok kuwi kowe. Ngono pengen ndek anak apik kon didalane. Sembarange mboten padha, turune mboten padha. Naumul alim khairun min ibadatil jahil. Turune wong alim iku luwih apik timbang ibadahe wong bodho. Lho ngantek turune iki lho wong pinter karo wong goblok ora padha. Iki tak sampai nono santri-santriku. Jadi naumul alim khairun min ibadatil jahil. Turune kiai kuwi luwih apik timbang ibadah santri. Mulane nek ana kiai karipan kuwi ora oleh digugah. Ben sak tangi-tangine. Mergo turune kiai luwih apik timbang ibadah santri. Matine mboten padha. Mautul alim, mautul alam, mautul jahil, mautun nafsi. Nek ana wong alim kok mati niku mboten karepe dhewe. Mergo Gusti Allah arep ngerusak jagat. Carane wong alim dipateni. Tapi nek wong mati iku wong bodho, wa mautul jahil mautun nafsi. Nek wong bodho sing mati kuwi mati karepe dhewe. Mulane sing goblok-goblok kowe nek ape mati, nang mati kowe. Wong uripem karo mati neme ra ono bedane. Niki pentingnya lembaga pendidikan sebagai mata rantai dari misi dakwahnya Rasulullah Muhammad sallallahu alaihi wasallam yang akhirnya tentang tanah Jawa niki diteruskan oleh para wali dalam dakwahnya, misine mencetak generasi yang ulul albab. Niki tenggene ayat Al-Qur'an wonten asbabun nuzule. Satu ketika ada 3 orang sahabat namanya Atha ibnu Umar dan Ubaid bin Umar. 3 orang sahabat ini mendatangi Sayyidah Aisyah radhiyallahu taala anha sebagai istri tercinta dari Rasulullah Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Pancen sak badane wafate Sayyidah Khadijah, istri tercintane Kanjeng Nabi niku Aisyah. Saking cintane Kanjeng Nabi nek nimbali ora tau nyeluk jenenge Sah, Isah, Ais gak tau. Tapi nek manggil ya Humaira,
wahai si merah delima. Pancen Aisyah itu kan pipinya putih kemerah-merahan kayak apel Australia. Ora kaya pipine wong blongsong. Burek-burek ngono. Loh ini pelajaran Bapak, ampun sering kula aturno. Rasulullah saja kalau panggil istrinya betapa mesranya, ya Humaira wahai si merah delima. Ini pelajaran. Jenengan nek rumah tanggane pengen koyok Kanjeng Nabi, baiti jannati, rumahku adalah surgaku, rumah tangga yang menjadi miniatur surga. Panggil istri yang mesra, aja trimo dik kurang mesra, Dinda. Oh enggak oh sampean bojo dhuwur celuk, truk Petruk. Iki lho wedange truk. Gak oleh. Engko sampean ndek bojo lemu nang brot gembrot. Kowe ada ngopo mbrot? Meskipun itu bener ndak boleh dilakukan. Ibu engko sampean ndek bojo ireng ndak ene nyeluke si black sini dong. Tak kasih katok bolong ngono. Senajan kuwi bener, sampean ndek bojo botak aja katik tak botak terono pasar tak. Meskipun itu bener jangan ya Humaira gitu. 3 orang sahabat ini pengen ngerti dari Aisyah sebagai istri tercinta. Wong telu niki tanglet, ya Ummul Mukminin. Panggilane garwane Kanjeng Nabi niku Ummul Mukminin, cara saiki ya bunda. Sebagai istri tercinta dari Rasulullah, amaliyah apa yang paling menakjubkan dari Rasulullah? Niki jawabannya Aisyah, seluruh amaliyahnya menakjubkan. Betapa seorang istri yang baik ketika ditanya hal apa yang paling istimewa dari suami ibu, jawabannya seluruhnya istimewa, seluruhnya menakjubkan. Ibu-ibu mbelongsongi cara ditakoni apa yang menakjubkan dari suami ibu, paling ibu-ibu nek jawab seluruh amaliyahnya belenek, menyebalkan. Karena memang sekarang banyak suami yang kehilangan karakter sehingga istrinya tidak lagi merasa takjub. Wong lanang ra iso ngramut awak, tidak mampu mempertahankan ketakjubannya istri. Sekarang banyak biyen nalika sik enom gayane titik-titik parfum jes sambune bel sik enom, saiki wis tuwek mambu balsem, PPO, Remason, kerokan nek bendina. Aja salahno wong wedok lek sama nyedak disentak, rasa turu kene Pak, turu njaba ae, watukem lho watukem. Ambekan pindhoe watuk ping 8 ngono. Mergo wong lanang sudah tidak mampu membuat istrinya takjub. Aisyah kemudian bercerita, bayangkan pada suatu malam ketika saya telah berdua di kamar bersama Rasulullah, kami pun siap melakukan hubungan intim sebagaimana layaknya suami istri. Kulitku telah bersentuhan mesra dengan kulit Rasulullah yang halus dan mulia itu. Kowe tukang syuting kok melok nyedot ambekan nih modelnya kaya ngempet. Urung dibojo rasa melok-melok mbayangno sing ora-ora wae. Aku ke nyeritani bapak ibu ki lho. Kowe modelnya kok ngelek idu ngono model. Pun kula terusno mboten niki ceritane. Rasa mbok syuting ra apa-apa. Aku wis mbelenger di syuting kok. Kami pun siap melakukan hubungan sebagaimana layaknya suami istri. Kulitku telah bersentuhan mesra dengan kulit Rasulullah yang halus dan mulia itu. Kami pun sama-sama bergairah, kami pun sama-sama terangsang. Kemudian secara perlahan Rasulullah membisikkan kata halus ke telingaku, ya Humaira, izinkan aku untuk beribadah kepada Tuhanku, dan ini kita tunda setelah aku tahajud. Bapak-bapak kira-kira saged mboten Pak? Wayahe hot-hote, wayahe greng-grenge jabut tinggal tahajud. Ya kutah kabeh nek wong blongsong. Sekorat karet tok endi-endi. Aisyah pun menjawab, ya Rasulullah, sebenarnya aku senang kalau engkau berada di sampingku. Tapi aku jauh lebih senang kalau engkau beribadah dan mendekat kepada Tuhanmu. Mari saya ikuti, kula dherekaken sareng-sareng marek dateng Gusti Allah. Cara ibu-ibu mlongsong ya. Tutukno sik, wis kadung kaya ngene kok, kaya khusuk-khusuk. Tahajud ya tahajud, tapi nek bar menisan. Betapa kehidupan Rasulullah terjadi balance, keseimbangan
antara ukhrawi dengan duniawinya. Kemudian Rasulullah tahajud bersama Aisyah. Lama beliau tahajud sampai kelalen rasido ngonoan gue. Rasulullah bersujud bersimpuh di hadapan Allah. Lama beliau bersujud sambil menangis sesungguhan sampai air mata beliau membasahi sajadah tempat sujudnya. Kanjeng Nabi ku nek salat dalu mesti sajadahe teles. Padha karo wong blongsong, teles mergo trocoan ngono. Rasulullah lama beliau berzikir munajat kepada Allah sampai subuh kerinan. Tapi kerinane Kanjeng Nabi ora kaya wong blongsong. Sahabat ini wis ngenteni ten gene masjid dangu Rasulullah dereng rawuh. Ya kira-kira cara kene ya wis mestine cara mancing jam 4 niku kira-kira jam 4:30 Kanjeng Nabi dereng rawuh. Niku kerinane nenek sampean kerinane kan jam 8. Sholli fardhu subhi rakaatain mustaqbilal qiblati kawanan lillahi ta'ala ngono kuwi. Sampai diparani karo Bilal. Sahabat wis do ngenteni Kanjeng Nabi dereng rawuh, dipalani karo Bilal. Bilal memberanikan diri untuk masuk tendaleme Kanjeng Nabi, didapatinya Rasulullah sedang berbaring sambil menangis sesenggukan. Kemudian Bilal pun memberanikan diri untuk matur datang Kanjeng Nabi, ya Rasulullah, apa yang membuat Anda menangis? Bukankah telah diampuni seluruh dosa-dosa Anda yang telah lalu maupun yang akan datang, tapi kenapa Anda menangis? Rasulullah menjawab, betapa aku tidak menangis wahai Bilal, telah datang Jibril kepadaku dengan membawa sebuah wahyu yang ini luar biasa menurutku. Kemudian Rasulullah membaca wahyu itu, inna fi khalqis samawati wal ardi wa ikhtilafil laili wan nahari la ayatin liulil albab alladzina yadhkuruna Allaha qiyaman wa qu'udan wa 'ala junubihim wa yatafakkaruna fi khalqis samawati wal ard rabbana ma khalaqta hadza batilan subhanaka faqina 'adzaban nar. Enak wong salone ora. Kanjeng Nabi nerusno dawuhe, binasalah wahai Bilal, celakalah wahai Bilal, barang siapa yang membaca ayat-ayat ini kemudian tidak mau memahami isi kandungannya dalam-dalam. Orang Islam akan celaka kalau kehidupannya tidak seperti ayat ini. Pendidikan-pendidikan yang ada tidak akan berhasil, tidak akan barokah, bahkan akan binasa, akan hancur kalau tidak menggunakan karakter sebagaimana ayat ini. Pentingnya karakter yang ulil albab, ahli zikir, ahli fikir, ahli ikhtiar. Sering kula aturna ten pundi-pundi, takwa, cerdas, terampil, sensitif, kreatif, produktif, atine tertib, uteke lantip, tangane ya urip, ngerti, pinter, tur prigel, sregep zikir ya pinter mikir, ya gelem dangir, gelem malir, gelem nyupir, gelem jangan menir, nek dhe musuh wani melintir. Mampu menghadapi masalah moralitas, kreativitas dan kriminalitas, akliyah, kolbiyah, jasadiyahnya terpadu, raga, rasa, rasio menyatu. Ini yang diterapkan oleh Rasulullah, diterusno kalih para wali. Allahumma sholli ala Muhammad. Baleni mawon kula, wali songo sukses ngislamno tanah Jawa keranten menggunakan metode ulil albab. Ngapunten, pertama, anak itu adalah pemimpin. Hakikate sedaya menungso niku pemimpin, minimal mimpin awake dhewe. Lah dadi pemimpin niku abot. Apa maneh mimpin masyarakat, nuwun sewu Pak Lurah. Mimpin masyarakat niku gampang mimpin pondok pesantren. Mergo santri wi senajan puluhan ewu mesti nurut karo kiyaine. Kiai ngongkon ngetan, santri 10.000 ngetan kabeh. Kiai ini ngongkon ngidul, santri 10.000 ngidul kabeh. Tapi nek masyarakat kuwi angel, terutama nek wayah pilkada, wangel tatanane.
ini ngajak milih anu masyarakate rong karuan gelem. Enten pundi-pundi ngoten kok. Pak, sampeyan sampean pilihan milih sapa Pak? Engko jawabane lak simpel, ora ngurusi, ya ndi sing duwe akeh tak pilih. Sing nom-nom kowe milih sapa Mas? Aku milih sing gelem berjuang. Berjuang piye Mas? Beras, baju dan uang. Nek ra ono iki ra kudu angel. Lah pemimpin niku pertama kudu iso dadi uswah tulodo. Nisbate pemimpin dalam sholat jamaah iku bukan sekedar dinut karo imame, ditutno imam tok, tapi nyontoni maca Fatihah iku ngene, rukuk iku posisine ngene, sujud iku posisine ngene. Yang kedua, pemimpin kudu ngerti kondisine makmum. Imam harus tahu kondisi makmum, pemimpin kudu ngerti kondisine masyarakat. Wali Songo niku sedaya apal Quran. Sunan Bonang ku apal kitab Sahih Ibnu Hibban, kitab sakmene kandele apal. Tapi lek nuturi wong ora obral dalil, nasihati wong ora kok pamer dalil. Para wali ku nek ngaji nuturi wong ora kok titik-titik qul ta'ala ora titik-titik qul sallallahu alaihi wasallam boten. Maka kebijaksanaane para wali nek nuturi ku jane yo Arab tapi dijawakno ben gampang dipaham. Jane yo Arab tapi dijawakno. Nek ana lapangan nombo kuwi dijenakno alun-alun. Alun-alun ini aslinya bahasa Arab. Al-laun, al-laun. Begitu dari kiai kok kaya orang ngandel sangan itu. Iki aku ki tenanan niki. Al-laun kuwi maknane macem, al-laun maknane macem. Dadi alun-alun kuwi maknane macem. Macem mangkane no alun-alun isine lak mau macem-macem wonge. Ana sing lungguh, ana sing medhongkrong, ana sing ngadeg, ana sing mlaku, ana sing mlayu, ana sing dodolan, ana sing gendaan. Paling akeh wong blongsong kuwi napa. Kowe nek nyelameti bocah, nyelameti cah cilik kayak ana jajan kuwi aja tinggal tenan gawean lambang. Lah jajan kuwi jenakno iwel-iwel minangka pendonga. Iwel-iwel kuwi asluhu wali walidaya. Nek blongsong apa muni wali walidaya kesuwen iwel-iwel ngono ae. Niki tafaul anake cek birrul waliden. Nek nyelameti wong mati kayak ana apem. Apem kuwi asluhu afwun. Artinya pengapura. Saman mune afwun sing fasih teteh ngoten nak kerepotan to. Ya gelis apem ngono ae ben. Niki tafaul sedekah rupa apem, dosane mayit cek disepura, maknane pengapura. Lho sampai saiki lho ora usah semayan. Wong Jawa pol kulon nganti poletan nek nyelameti wong mati ra ngarah ninggal apem. Mesti ana apeme. Cara blongsong lak ngoten to? Nggih, malah kula ngerti nek apeme wong blongsong empuk-empuk ngono. Kowe kok hahaha banter tenan. Nek atos iki watu Pak jenenge Pak. Mula tembang suluku-suluku bathok kuwi asline bahasa Arab niku. Usluku suluka batnak ngambau sira kabeh kelawan koyok pengambahe weteng. Lho wong Jawa dadi sluku-sluku. Asline usluku suluka batnak. Batnaka la ilaha illallah, batinmu isin ana la ilaha illallah. Lho kok dadi bathoke elo. Wong rakal nu tak lelo legung kowe karepe la ilaha illallah Allah maha agung. Wong la haula wala quwata illa billah ya lolo kuwato ngono kuwi. Si Rama menyang Solo, siru ma'aman sholla, siru lumaku sira kabeh ma'aman ing dalam sertane wong sholla kang salat sapa wong kon sregep salat, siru ma'aman sholla diunekno si Rama menyang ngono kuwi. Oleh-oleh payung mutha Allah faizun ala man taba. Gusti Allah seneng karo wong sing tobat. Allah faizun ala man taba dadi oleh-oleh payung tak jentit lolobah ittakhidillaha rabbah. Dadekno pangeran Allah kuwi pangeranmu, liyane aja. Wong mati ora obah, man mata ro'a dzunubah. Wong nek wis mati man utawi wong mata iku lamun wis mati sapa man ro'a mongko weruh sapa man dzunubahu ing pira-pira dosane man mata ro'a dzunubah. Wong Jawa dadi wong mati ora lho. Ora ngandel ya wis. Yen obah medeni bocah dzunubadainin ya ghillu yadah sing garakno belenggu tangan loro niki dosane utang. Ya mbah utangno Gusti Allah rupa ibadah mahdhah, mbah utang ning menungso rupa ibadah muamalah. Ya nurip goleka duwe rattibil qalb bil qauli tsabit. Atimu kudu runtut dengan al qaulu tsabit. Apa qauli tsabit? Ya la ilaha illallah. No.
Terus guri dhewe sik ditambahi sir pong udele bodong sir sairon dalla sawaban, kon nempuh dalan sing bener. Wali biyen niku ngoten carane. Jadi pertama punya kecerdasan emosional, ngerti kondisine masyarakat sing didepi. Sunan Kalijaga nuturi wong iki trimo kowe aja kalah karo kodhok ngono tok, ora usah kathek olatane, ora usah. Kodhok kuwi kena dige ilmu, nek roh banyu udan dikei nikmat ra karuan karo Gusti Allah do ngaji dhewe-dhewe. La ing syakardum la azidannakum wala ing kafardum ngono kuwi. Nek kodhoke ra patek iso ngaji ya qul huwallahu ahad, qul huwallahu ahad. Nek kodhok sing goblok ya trimo maca qul ing kuntum, qul ing kuntum, qul ing kuntum. Kodhok goblok. Lho sapi kuwi bar dikei mangan terus bengah, wah kuwi krungune kuping sampean. Dhek saking matur suwune bar dikei mangan terus muni alhamdulillah. Coba ngomong persis game kae. Tak gasak kapok kowe. Aku mbok anggap misanane pedet ngono ya. Bebek iki krungu ngono kok. Oh niku bebeke maca tasbih asline. Subhanallah, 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 subhanallah. Ayat Qur'ane ya pirang-pirang, yusabbihu lillahi ma fis samawati wa ma fil ardh, sabbaha lillahi ma fis samawati wa ma fil ardh, yusabbihu lahu ma fis samawati wa ma fil ardh. Kabeh makhluk langit bumi bertasbih kepada Allah. Sunan Giri yang ngono nuturi santrine ya mek tiru tawon. Ngono ae ra usah qila sallallahu alaihi wasallam. Kasaqala ta'ala rasah. Kowe tiru tawon miber kuwi krungune sampean nek trimo gembrembing to asline kuwi zikir tawon kuwi Allah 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 Allah. Lho tawon miber nek dirungokno sing tenanane suarane Allah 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 Allah. Sampeyan nek ora percaya pengen cetha nyekel sitok nang templekno kupingem. Rungokno engko. Engko nek kesetrum ya Allah ngono kuwi. Ayo do zikir, ayo do tahlil. Mula ten pundi-pundi tahlil digalakno niku tinggalane Wali Songo. Kowe ora usah kathek kepengin dalile ndi, dasar hukume ndi, ora usah. Oh nyatane tahlilan sak Indonesia mulai Sabang sampai Merauke iki lho ora usah janjian, ora usah semayan, padha lafate tahlil ya ngono kuwi. Niki nek barang ora bener jelas selenco, mesti selenco. Wong Jawa Barat karo Jawa Timur tahlile mesti ora padha. Sumatera karo Jawa mesti tahlile dhewe-dhewe, nek pancen kuwi ora bener. Nyatane sak Indonesia ya padha kabeh tahlile, ngantekno Mekah tahlilane ya ngono kuwi. Kowe rong tau nang Mekah mulane diceritani ketok lho ngono. Nek kula alhamdulillah, kula pun ping pisan. Lho wong tahlil ku jiwa nasionalisnya tampil, patriotisme. Dasar negara kita Pancasila ki nek cara diekspresikan diudari maknane ya tahlilan wong kondangan tahlilan kuwi kok. Nek Pancasila muni Pancasila satu ketuhanan yang maha esa kuwi maknane la ilaha illallah. Monggo sareng Bu. Lah kuwi ketuhanan yang maha esa. Wong tahlil sing paling akeh diwaca kan ya kuwi to. La illallah, la illallah, la illallah. Kuwi nek berkate gede. Masyarakat niku macam-macam. Mula ini yang diterapkan oleh Mbah Kanjeng Sunan Ampel, pendiri pondok pesantren pertama di tanah Jawa. Santrine Mbah Sunan Ampel niku macam-macam. Ana kelompok santri putrane Raja Majapahit jenenge Raden Fatah. Ana anake Raja Sriwijaya jenenge Raden Husain. Ana kelompok santri saka turunan Brandal ben rampok alias bajingan jenenge Brandal Lukajaya. Kabeh dirangkul dadi siji. Nah, wong Islam no Jawa niki ya macam-macam. Allahumma sholli ala Muhammad. Yang kedua, kecerdasan spiritual atau spiritual question. Kowe nek ora ngerti spiritual question kuwi tape digoreng kuwi. Carane dos pundi man zayyana dhawahirahu bil mujahadah. Nah wong ngimbohi wae kok akeh-akeh. Wis bar dimboi Pak Yai Asy'ari mosok imbuh
Sama nyakulino mbah ping 3 ngono Gus wengi. Ya wis nek ngono. Hasanallahu sarairahu bil musyahadah. Tiyang niku janji gelem nemen-nemeni anggone ibadah. Ya sak isoe wong ibadah niku. Monggo Allah bakal mbagusi aten-atenane wong iku kelawan musyahadah, makrifat dateng Gusti Allah. Isyadur ruh, isyadun nafas, sing penting mantep hubungan karo Gusti Allah. Ra paham artine ra apa-apa. Sampeyan dikiri ra ngerti maknane ra apa-apa, sampeyan ra ngerti Gusti Allah wis ngerti kok. Ra apa-apa. Keturutan mergo Gusti Allah wis ngerti apa sing sampeyan karepno. Pokoke sampeyan gelem muni Allah ngono Gusti Allah wis ngerti. Padha karo ngene lho Bu, misale sampeyan mlebu restoran misale. Tapi taune restoran to ora wong blongsong. Umpama sampean mlebu restoran nggih terus sampean kan ora usum ditakoni ngersakaken dahar napa ngunjuk apa ora usum no restoran tak critani aku sing kulino soalé nek sampean kan rong patek kulino kuwi mek trimo disodori kertas tulisan kuwi lho daftar menu niku ya ora roh trimo disodori kertas daftar menu makanan iki minuman niki kan niku ono rawon, rames, gule, macem-macem ngono, sego kebuli, sego apa ngono terus ono minuman es teh, es jahe, es kopi, misalkan senenganku kan kopi. Ora jahe ngene iki. Terus ono lho aku cerita daftar menu kuwi lho minuman, ono es teler, ono es mego mendung, es apa lah sampean kok penasaran pengen roh es mego mendung ki apa pancen wong blongsong kan katrok-katrok dadi ra roh kok eneng es mego mendung ki apa ki ngono sampean penasaran kowe to sampean ra roh es mego mendung ki modele piye corake piye regane pira ya ora dunung sampean kok gelem muni nang gone pelayane Mbak es mego mendung engko lak teko ese padahal sampean ra dunung to karepe ya sing ngono kuwi mulane wong urusan karo Allah, urusan karo Kanjeng Nabi ra roh artine ra apa-apa sing penting mantep. Itu kali wong tuwek-tuwek nek serokalan ngewelik-ngelik ngono kae. Marhaban ya nural aini marhaban. Mbah apa artine mbah? Mbah ra roh. Roh artine tapi yang penting atine mantep beres hubungan kali Allah niku ngoten mergo niku komunikasi kali Allah niku komunikasi yang irasional kan nek cara ilmu komunikasi kan ono komunikasi rasional ono komunikasi irasional komunikasi rasional kula ngomong sampean rungokno sampean ngerti iki jenenge komunikasi rasional teleponan SMS-an komunikasi rasional nek irasional ku ora kenek diomongno tapi bisa dirasakan tidak bisa diungkapkan tapi bisa dirasakan ra usah diomongno wis paham mangkane winginane kula aturno nggih padha ndongane sing diwaca iso padha tapi mandine ora padha soale atine sing maca sambunge nang Allah ora padha kiai desa kuwi rata-rata dongane ra fasih blas ora fasih rata-rata kiai desa nek ndonga amuk-amukan Allahumma inna nas'aluka salamatan fid din wa ngafiyatan fil jasad wa barakatan fir rezeki warahmatan ngindal maut wa magfiratan ba'dal maut hawin alaina fi sakharatil maut ngono blas ora fase robbana ngatina fid dunya hasanah wa fil akhirati hasanah wa qina adzabannar wa qinal jannata mangal ngabror ya ngaji jang gopar ya robbal ngalamin blas ora fase citoke ustad pondokan nek ustad yo fawaseh dongane ustad kok robbana ajina ora terima atina pokoke ajin fid dunya hasanat tak marbutoh lho diwaca ustaz kok wa fil akhirati hasanat wa qulna lah ra karwan fase ayyuhuma aqbalu indallah pundi sing dongane diterima Allah pundi sing diijabahi Allah ternyata ora kok sing fasih ausalluhuma biruhihi ilallah yendi sing atine nyambung ten Allah niku sing diterima
Makanya aja mbok anggap sepele kiai biyen dongane rambut jaji tapi mandi-mandi. Soalnya atine sambung ten Allah. Nambani lara untu ya rambut jaji dongane ya trimo nganggo paku karo ganden. Ayat sing diwaca ya me alladzi waswisu fi sudurin nas minal jinnati waras. Kaya guyonan tapi mandi. Nyatu sih lebu mbeleh sapi njajal. Mbah Yai Khalil enek tamu. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Lungguh. Wong ndi? Blongsong Mbah Yai. Tak apikno saiki wae. Blongsong, engko mbeleh sapi judule. Ono lungguh. Nggih Mbah Yai, lungguh. Nggih Mbah Yai. Terus eneng sing nyuguhi mbah apa? Kuwi disuguhi apa nang diombe? Nggih Mbah Yai nun sewu kula unjuk. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillah. Enak toh? Gulane gula Jawa kuwi. Nggih Mbah Yai, cuma jaine rontok kurang Mbah Yai. Ora usah gawe neh. Aku apa wis kok. Ana apa kowe? Nun sewu Mbah Yai mangke dalu jenengan kapurih ngimami tahlilan, kula nyewu mbeleh sapi Yai dados undangane nggih kathah. Oh iya insyaallah aku teko. Wis Mbah Yai Khalil rawuh undangan wis do teko. Begitu Mbah Yai Khalil lungguh terus dawuh ngene. Piye undangane wis teko kabeh apa durung? Sampun Yai. Oh iya wis teko kabeh ayo bareng-bareng tahlil tak imami. Mbah Yai Khalil ngimami tahlil ora suwe, Bu. Afdhalul dzikri la ilaha illallah. Monggo ditirokno. La wis. Ya wis. Ngimami tahlil mek la ilaha illallah ping pisan tok kuwi. Ya bareng ngimami tahlil marono pawon, methuke sing digawe. Jere mbeleh sapi. Nek wis masakane mateng nang ditokno. Sing di omah kondo, nuwun sewu Yai. Mangke dahare sak bakdane tahlil. Jere Mbah Khalil, tahlile wis bar. Nang ditokno. Lah sing di omah yo gremeng to. Mbalik cengkelake karo gremeng. Lah iya, belehno sapi ngoyo-ngoyo ngimami tahlil mek. Tapi wong Mbah Yai Khalil niku ma'rifatullah bi muraqabatil qalbi, ngerti kerenteke atine wong sing di omah gremeng ira diceluk. Kang Sutaji rene Kang. Dalem Yai, kowe kok gremeng Kang? Mboten Yai, mboten gremeng. Nah mau kowe gremeng, mboten Yai, nuwun sewu. Tiyang mriki niku tahlilan nek dibelehno pitik, tahlile 15 menit Yai. Nek mbeleh wedhus tahlile setengah jam. Nek kula mbeleh sapi to Yai, mestine tahlile kan yo sak jam. Jenengan kok mek terus Yai Khalil dawuh, "Lau arafta ma fi tahammuliyati la ilaha illallah." Kowe pengen roh kekuatane la ilaha illallah to. Sapimu sik pira? Tasik kalih Yai. Ndek jukuk gorene. Damel napa Yai? Ora usah takok, jukuk gorene. Nggih Yai, sapi loro dijukuk Pak, dituntun. Gelinuk lemu sekan. Kan biasanya sing dibelah kan sing paling kuru to. Lemu dituntun tekan ngarepe Yai Khalil didhawuhi, "Ayo, saiki ditimbang abot endi sapimu loro karo la ilaha illallah ku sitok ae." Pertandingan berat badan sapi loro melawan la ilaha illallah. Golek kayu sing wedi gen nimbang, sapi loro dikerentak talene tampar. Ya Khalil mau juga godhong waro aribang ditulisi bi izzatika ya Allah la ilaha illallah. Dilinting terus ditimbang. Lu bareng ditimbang lho sapi loro jomplang mendhuwur. Diomongi karo ya Khalil, kowe roh dhewe to. Sapi 6 loro karo la ilaha illallah, sik abot la ilaha illallah. Kowe kalah. Nek ngono sapi 6 sing loro kaya tak go muleh pisan. Jere sing di omah, sapi telu entek ya gara-gara lu podo lane tapi kekuatannya seje. Mbah Yai Mutamakin Hajan niku lho, mimpin perang gerilya niku alim alamah. Mbah Mutamakin ngantek kitabe tekan Madinah. Kula pas ten Madinah niku nate ngertos kitabe Mbah Yai Mutamakin, masyaallah. Madinah ku sama negak roh ya kulone Madiun. Kowe ngulon terus cara becak paling ya 4 tahun tok kono wae. Tok engko. Niku mimpin perang gerilya musuh Londo. Dikepung Londo, piyambake kepepet ke pojok, ra iso nondi-nondi. Iki kecekel tenan rasane. Lajeng Mbah Mutamakin niku maca ayat. Waj'alna min baini aydihim saddaw wa min khalfihim saddaw fa aghshaynahum fahum la yubsirun. Ilang
londo goleki ra nemu ana diubek ora temok. Santriku ya tak kei ijazah kuwi Bu, tak kon ngamalno. Dia numpak sepeda motor ora helman, eneng operasi polisi gagenan diwaca ayate waj'alna min baini aidihim satam perit ketilang. Waja'alnane podo tapi mandine kok ora podo. Jenengan kelingan Kanjeng Nabi nalika hijrah ten Madinah digodak tiang kafir sing jenenge Surakoh melu ngleboni sayembara dikai hadiah unta 100 ya. Kanjeng Nabi kecekel ketangkep terus ditodong nganggo pedang di dadane. Ayo ya Muhammad man a'anak, ayo Muhammad sapa sing nulungi awakmu lek wis ngene iki. Kanjeng Nabi mek njawab sak kelima sampean tirokno Bu. Kanjeng Nabi njawab ngeten, Allah. Ayo sareng sepindah meleh, sepindah meleh. Lho ngono ku pedange Surakoh ceblok, Surakoh semaput setengah jam ora sadar krungu Allah sing medal ke nglesane Kanjeng Nabi. Bapak sama nek pengen jajal sesuk sama no pasar Burno mlaku-mlaku terus ditodong wong nganggo lading no dodo sampean. Ayo sapa sing nulung kowe? Jawaban sing mantep Allah, tambah jero mantepe paling Pak. Podo Allah tapi kekuatane beda. Mula ulama biyen niku nggadah niki isyahadur ruh isyahadun nafas, ngarang kitab peristiwa belum terjadi wis dikarang. Sing diwaca trimo Al-Qur'an Pak ulama biyen, tapi paham tentang situasi, bahkan mampu meneropong ratusan tahun ke depan wis iso diwaca. Nah ulama saiki wong pinter-pinter saiki wacanane mbendina koran tapi ra dunung apa-apa. Mengko nate petuk wong sing ahli ilmu vulkanologi, ilmu tentang pergunungan, tak takoni kowe iki ahli tentang pergunungan, wong kowe iki ahli ilmu vulkanologi, tak takoni piye carane mbledosno gunung? Mboten ngertos sih. Nah piye carane ngempet gunung ben ora mbledos? Nggih mboten ngertos. Lah ilmu vulkanologi ki ilmu apa? Nggih ilmu kangge nginceng gunung sok apan mbledose. Lah dadi vulkanologi ki trimo ilmu pengincengan. Nek tukang syutingnya juara trimo ngono kuwi. Ora paham tentang situasi. Lah ulama biyen jajal murite Imam Malik sing jenenge Ahmad bin Muhammad ya, Abu Bakar Ahmad bin Muhammad Al-Haniyah yang terkenal dengan Al-Ashram. Sama nek maca kitab tapi gak apa nek maca kitab Umpama Al-Ashram niki sing dimaksud Abu Bakar Al-Ashram wis ngarang kitab Kaifiyatus Shalah fil Jawi, cara salat di udara. Dilokno karo wong Eropa, is stupid man, ki wong gendeng. Kok eneng salatno awang-awang. Lho ternyata 600 tahun kemudian ditemukan pesawat terbang eneng tenan salatno awang-awang. Mungkin 600 tahun saurunge ana pesawat terbang. Wi seorang ulama yang namanya Ahmad bin Muhammad Al-Haniyah iku wis ngarang Kaifiyatus Shalah fil Jawi, cara salat di udara. Ngantek wong NU karo wong Muhammadiyah geger bantah-bantahan carane salatno udara. Wong haji lho wong haji salatno pesawat. Nek cara wong NU kan li hurmatil waqti. Engko nek wis tekan King Abdul Aziz diiadah baleni salat neh. Lek wong Muhammadiyah cukup tayamum. Salat nang kono kuwi cukup tayamum, dadi tangane ditemplekno nang gone kursi pelek dike tayamum. Aku tahu bareng wong Muhammadiyah tayamum nang pesawat tak lokno, kowe kok tayamum nganggo kuwi. Iki kursi iki wis tau digawe wong, berarti mustakmal, gak sah tayamum. To wingong dhek. Endi Pak sing urung tau digawe Pak? Endi Pak sing urung digawe Pak? Ya ora eneng kabeh tau digawe. Akhirnya nang pramugari liwat tak didingi kae lho bokonge pramugari kae lho. Gawean tayamum kae urung mustakmal kae aku. No, sing bener yo kita wong NU kuwi sing paling bener. Aku ora kok anti sing liyane gak, mergo aku ya wong NU. Lane wong NU ki rata-rata nek ngaji ora kakean dalil. Neng wong ngaji kathek Al-Qur'an surat kesekian ayat kesekian jelas rapate NU, ora dunung ngajine biasanya. Kathek Al-Qur'an surat kesekian ayat kesekian alah preketek ngono kuwi. Nek wong NU rungokno ngajine ora kakean dalil. Ya pancen aku ya rapate apal ngono kuwi dalil-dalil. Tapi ya saya apal aku Pak ambek sampean. Bayi tabung nembe direalisasikan tahun 93 di Malaysia, awal bayi tabung.
Lho tapi biyen Imam Romli karo Imam Ibnu Hajar wis debat bantah-bantahan soal bayi tabung. Ngeten nggih ceritane. Misale nggih, bojo kula kalih kula kepengin duwe anak, tapi bojoku moh meteng. Ya mbah kok moh meteng, wong metengi ganjarane gede nggih Bu nggih. Pun nate kula aturna wong wedok meteng ini awan ganjarane padha karo poso nek bengi padha karo tahajud. Sangang wulan punjul padahal nek awan ya omongan mangan nek bengi melungker turu ngorok kuwi diganjar nek awan padha karo tahajud apa poso nek bengi padha karo tahajud selama meteng. Lho penake mulane ibu-ibu meteng neh nggih Bu nggih. Ngelairno wa idza wadu'at kharajat min dunubiha ka yaumi waladada ummuha, begitu ngelairno dosane resik di ngapura Allah padha karo bayi sing lagi lair kuwi. Makane wong wedok nek cerdas ya procot ngono kuwi ngresiki dosa. Pun di anak cilik kok nangis rewel candak cek dimiki ngemiki anake bikul 5 mi'atu hasanatin sak sedotan le ganjaran 100, ngemiki 2 sedotan ganjarane 200 ya karek ngitung to, ngemiki 3 sedotan ganjarane 300, 4 sedotan ganjarane 400. Lah nek anakmu sampai kuliah ora mbok sapeh kaya luwung oleh ganjaran kuwi. Piro wae kuwi. Ini ana sing ngomong ya peritel iki ngono. Ora dimut pakane ora peritel kok. Bojo kula pengen duwe anak tapi moh meteng. Akhire eneng mbok rondo nganggur. Randi bojo jenenge rondo ya randi bojo. Nganggur tak omongi mbok rondo, kowe timbang nganggur, wetenge tak sewane, wetenge sampean tak sewane nggo nitip anakku. Engko tak bayar saulan sakmene. Akhire buwaidah nek bahasane fikih buwaidah, nek bahasane Pak Asy'ari sel telur, indung telur, ovum. Pak Asy'ari kan wong pengalaman, nek aku kan ora pengalaman. Dalam bahasa fikih niku buwaidah, sel telure bojo kula dipundhut, terus sperma kula sing produktif diambil, terus disuntikno, didelekno, dititipno ana wetenge mbok rondo GMKE. Meteng tenan 9 wulan bayine lahir. Bareng anake lahir, aku karo rondo bantah-bantahan gegeran. Aku ngakoni iki anakku. Anake dadi royokan. Aku ngakoni iki anakku wong bibite teko aku mbek bojoku. Jarine rondo, ora iso, sing gembol aku, sing ngeden aku. Anakku. Lho, kuwi biyen wis dibahas zamane Imam Malik karo Imam Ibnu Hajar wis bantah-bantahan soal ngono kuwi. 93 baru direalisasikan. Jadi ulama biyen ku sing diwaca Al-Qur'an tapi paham tentang situasi. Operasi plastik kok nembe mawon enten operasi plastik. Tapi muridé Imam Abu Hanifah niku wis nate ngarang kitab iku isine ngene, enek wong irunge pesek padha karo irungku ngene iki. Tak akoni Pak Asarine aku pesek. Tapi pesek ndah sedep. Dire bojoku. Pesek ku enak nek dike ngambung irunge tok, lambene iso melok pelek. Bojo iso kelomoh rasa diraupi. Nek mbangir iso gayuh. Ya Pak Lurah bareng ngono ku gayuh kok. Kembang ireng. Ana wong irunge pesek. Niki dibahas kalih murite Imam Abu Hanifah. Ana wong irunge pesek, kepengin bangir, akhir mara nanggone dokter. Nah karo dokter ben bangir ditambal. Sing dike nambal apa? Ya daginge dhewe. Dijukukno daginge sing paling akeh teko awake. Lah umume daging sing paling akeh ya bokong to. Dicuwelo daginge bokong ditambalno irunge. Lah nek saiki wis dadi ngono ku lho, statuse iki lho daginge irung apa daginge bokong? Mergo nek dihukumi daginge bokong nondi-nondi irunge kudu ditutupi mergo aurate munggahno irung. Niku pun dibahas riyen. Dadi mangkane subhanallah sing dadekno ulama niku barokah keranten atine ketata. Ten kene kitab taklim niku lho nek wong jenenge Fakhruddin Al-Arsabandi niku wong karomah Pak. Saking karomahe nuthuk apa lho dadi dhuwit. Dene wong njaluk, Pak njaluk dhuwit Pak, piro? 1 juta. Sae dituthuk dadi dhuwit. Nyo, 1 juta. Pak njaluk dhuwit Pak, piro? 2 juta. 2 juta. Nek kiai saiki iso ngono, Pak Sari ra usah ceramah tok ndi-ndi. Tuthuk dadi dhuwit. Masya Allah. Yang terakhir, yang ketiga. Lo ngaji kok ora leh wis lho piye karep ndek. Kok ora dunung aku.
punya intellectual quotient, kecerdasan intelektual. Niki gunane pendidikan TPQ. Ilmune kudu dukur. Nah, sumbere ilmu niku Al-Qur'an. Alam tara annallaha anzala minas samaa'i maa'a. Apa awakmu gak roh Allah nuruna udan saka langit? Sing dimaksud udan niku ilmune Allah sing dititipno lewat para ulama. Sumbere nggih ten kene Al-Qur'an. Alam tara annallaha anzala minas samaa'i ma'am fa akhrajna bihi thamaratin mukhtalifan alwanuha. Dari air itu tumbuh beraneka ragam tanaman, tumbuh-tumbuhan. Sangka Al-Qur'an lahir macem-macem ilmu pengetahuan. Sumbere ilmu pengetahuan niku ten kene Al-Qur'an. Mila alhamdulillah Pak Yai Syafi'i niki wonten Madin dan TPQ Mambaul Khair, pas sumbere kebagusan. Kita dongakne muga-muga betul-betul saged dados sumber dari segala kebaikan, khususnya kangge putra-putri kita sedaya ingkang ngaji ten mriki estu dados generasi ingkang ulul albab, anak yang menjadi harapan orang tua, bahkan anak yang termasuk salah satu dari 3 amal yang produktif ingkang nate kula aturna panjenengan. Tasih inget ten Islam niki enten amal biasa, enten amal sing produktif. Amal produktif niku amal sing ganjarane mili terus mboten enten telase. Mulai sampeyan lakoni langsung oleh ganjaran, tur gak entek-entek terus sampai dina kiamat, tambah akeh tambah akeh tambah akeh tambah akeh tambah akeh tambah akeh ganjarane. Kula yakin sedaya pun sami paham lan mangertos menawi anak Adam menungso niki sampun seda wis mati, mongko kabeh amale putus, wis ora iso ngasilno ganjaran maneh, kejaba pinten perkara. Ngene kok ngajak terus ora mbok sauri aku. Kejaba pinten perkara? 3. Pertama sedekatin jariyatin. Sedekah jariyah niki sampean mulai cir langsung oleh ganjaran, tur gak entek-entek ganjaran sampean tambah akeh tambah akeh tambah akeh tambah akeh tambah akeh ngantek dina kiamat. Mulane wong Islam ra iso mlebu swarga kebacut kebangetan, wis dikei dalan sing gampange kaya ngoten kalih Gusti Allah. Sampean kok icir nah kene iki lek trimo tekel situk, trimo pasir sak bathok, selama iki sik dinggone ibadah, selama iki sik dinggone ngaji, sak lawase sampean terus oleh kiriman ganjaran, malah tambah akeh tambah akeh tambah akeh tambah akeh tambah akeh. Lah sedekah ku luar biasa fadilah. Mboten namung ganjaran sing saged diundhuh ten akhirat mawon, ten donya. Wong nek sedekah niku tambah akeh tambah akeh tambah akeh, ora kok kalong. Mergo rumus agama ora padha karo rumus matematika. Nek rumus matematika 1 tambah 1 mesti 2. Tapi nek rumus agama gak, 1 tambah 1 iso dadi 17. Kok iso? Wong salat jamaah, 1 imame, 1 makmume. Ganjarane pinten derajat? Nah kuwi 1 tambah 1 17. Rumus agama 1 tambah 1 iso dadi 700. 1 sing sedekah, 1 sing nrimo sedekah. Niku ditikelno ngantek 700 tikelan. Niku rumusnya agama beda. Wong nek medhit karepe moh kalong wis sejatine tambah entek, tapi nek luman ketoke kalong tapi sejatine tambah. Wong medhit ku ndek pitik 10 dilongi sitok, pikirane kan kalek 9. Pikirane wong medhit. Padahal nek kanggone wong luman mboten, pitik 10 dilongi sitok kuwi ora kok karek 9. Iso dadi puluhan ewu. Nah mergo sing sitok dikekno wong di rumat. Endok angkrem netes manak engko anake yo ngendok angkrem netes manak anak engko ngendok angkrem netes manak engko anake neh ngendok angkrem netes manak engko anake neh iso dadi puluhan ewu. Nah, nek wong medhit karepe mau kalong to, pitike 10 utok. Maka rumusnya nek wong medhit kuwi pitik 10 ditambah garangan sitok. Dadi pira pitike? Entek
dintekno garangan. Wong sedekah kuwi padha karo ngguwak cacing tapi oleh iwak. Ngguwak saithik tapi engko oleh akeh. Nah, anak nakal niku yo termasuk bala, sedekah kanggo tolak bala. Lha sampean nek pengen anake apik sing sregep sedekah. Enten Bu, Bapak Ibu wong biasa trimo TNI AD, Tani Angkatan Duran. Ngono ku anake iso apik-apik. Ahli berjuang untuk endi-endi niku ternyata setelah diselidiki mergo bapak ibu leloman ngono ku ya Allah nang donya wis dibungahno karo Gusti Allah anake iso apik-apik ya eneng bapake ahli ibadah ibuke yo ahli ibadah tapi anake mbeling-beling nawakal nakal kuwi jerene bapak ibu medhit tapi yo jerene ngono ku ora pate tau bani ngono kuwi jerene medhit pengenane pun kula aturna to wong nek loman ngetokno metunan kuwi mesti slamet ora wong tok apa ae anggere kathek loman metu ae duwe metu slamet wit pelem liwat pelem nang metu wae terus slamet apa diketok ra sida aja kuwi wawan kuwi lek sing ora tau wah lek ketoken diperkul dicecel-cecel tugel-tugel diobong wong nek loman apa dijuguk karo malaikat Israel peking karo Gusti Allah aja kuwi kanor wi loman kuwi kanor wi aja blongsong kae lho nang ketok cecel-cecel diperkuli terus diop ora wit tok kewan yo ngono nek loman yo selamat pitik nang ngendokan selamat apa dibelah dipekeh ra sida kok le aja sing kuwi pengendokan wis dipekeh lho dicolno neh kae sing ora gelem ngendok kae lho wis ora gelem ngendok melayu peleter ngantek nyosop kuwi kok wong nek loman yo ngono dipekeh karo malaikat Israel lho dipengeng Israel aja kuwi loman kale mblongsong kale gudange kale mbok sampean melayu kaya apa dipeleter Israel ngantek nyosop sampean siji loro au ilmin yuntafa'u bih pun sing loman nggih terutama karo guru sing mulang anak sampean putrane sampean ngaji nenggone Pak Yai Syafi'i niki sahriyae sak wulan pira gratis mangkane Syafi'i kurun Masya Allah yo muga-muga ketune ora lodok ngono ora kok ngenyek karuan kurune ngono kok lah kaya padha mbek aku ya guru ngono kok kaya aku lemu diarani ngenyek rata-rata ya ngono kuwi kiai-kiai melas nasibe kadang sabunan ngantek wis tipis lha ndek dhuwit perlu dikit tuku kapur nggo ngulang santrine dhek sabunan ngalah sabun wis tipis wis dienggo sabunan nggo kosokan digoleki ilang sabune celilang ra temok ora nek nyelempitno bokong ngene Bu sampeanku kok kebarus men wong sampean nitip sapi andung bathi ngono kok sampean nitip sapi namae wong bathi 1.500.000 ding to nek kuwi sapine ya ora mundak pinter ya ora mundak pengalaman nek nitip anak digawe ilmu dididik tata krama kok gratis yes mbah blongsong kebacut to pon kula wis tau crita ning sampeyan to Imam Ghazali iki le pakane iki trimo tukang dondom sepatu lho tukang dondom sepatu duwe anak lanang loro top karo Muhammad bin Muhammad Al-Ghazali dadi Hujjatul Islam adike Ahmad bin Muhammad Al-Ghazali kuwi mergo pakane iki luman nek karo kiai nek karo santri kuwi luman terutama karo sing mulang anake sering dikirimi manisan sering dikirimi ngoten niku mulane wong biyen ki anake ora patek pinter tapi tata kramane apik-apik soalnya wong biyen nek karo kiai ku perhatian wong biyen ku panen gabah no kiyaine kirimi dipikilno pirang gedeng no ditero kiai nggih to biyen ngono saiki ora saiki mecukil amit-amit tok wah wong biyen ku ngono malan sampean nek pengen anake apik yo panen gabah no kok Yai Syafi'i kirimi gabah kok sampean kok panen jagung yo yaine uncali jagung sampean panen menyok potok Yai Syafi'i sawatan menyok lho nyawate rongsak sawat loro merempul kabeh kok loman kok duduan Assalamualaikum Yai jak salaman
ngapunten Yai nyuwun barokah ndongaaken anak kula dados anak ingkang saleh ngono tapi no salaman kuwi tangane sampean kudu nang putih-putih grenjel mbah apa ngono kuwi nek kok Yai sampe mboten ngono juga deg kuwi dawat kuwi asline mboten napa liyane ya gelem kok aku nek iki nek padha kiyaine ra apa-apa ngomong ngene iki nek ra kiai ra oleh ngomong ngene iki ngene iki lak dirasani berarti Pak Anwar ya asline nyemoni to asline dhek ngaji golek dhuwit ngono. Kalau wis tau kandha to, ana kiai ngaji golek dhuwit kuwi dosa. Tapi luwih dosane nek kowe ngundang kiai ra mbok kei dhuwit tambah nemen dosa nem. Lha aku belajari loman ben dadi apik. Titeni tangga sampean sing loman-loman ku anake lak tata kramane apik-apik, akhlake apik-apik. Wis to titeni omongan kula. Tangga sampean sing loman-loman ku anake lak apik-apik ngono, tata kramane, akhlake apik-apik ngono. Sing medhit, ku anake lak gak beres-beres. Itu nakal. Titeni mawon omongan kula. Pun sing nomor loro au ilmin yuntafa'u bih ngilmu sing manfaat niki amal sing ora ana enteke ganjarane terus tambah akeh nah oleh ganjaran ilmu manfaat kuwi sampean ora kudu dadi kiai ora kudu dadi bunyai ora kudu dadi ustazah nun sewu bapak sing rawuh ten mriki niki apa kiai sedaya niku sing ketune putih-putih bunder-bunder iki apa ustaz kabeh nah, paling ya kaji lagi nyicil ketune tok ngono itu kowe lah ki sing rawuh kene iki ya bunyai sedaya wis sing putih-putih ku ya ustazah. Ada buruk-buruke ngono. Sampeyan nek pengen dadi oleh ganjarane ilmu manfaat barokah kuwi ra ngenteni dadi ustaz, ra kudu dadi guru, ra kudu dadi kiai. Mboten wong golek ganjaran ilmu manfaat ngono nemen gampange. Nemen gampange. Kula nate pesen jenengan nek gadah yoga alit di anak cilik kuwi usahano putrane jenengan iso maca Fatihah aja sampai kedisikan diulang gurune. Usahano anak sampean apal Fatihah ku sampean sing ulang apale Fatihah sangka sampean aja sampai kedisikan diulang gurune engko nek anake sampean iso Fatihah kedisikan diulang gurune sing oleh ganjarane ilmu manfaat gurune kenaan gurune sampean mau oleh cipratane saiki tok jejel to sampean nangen-nangen anake sampean ku sampean ulangi Fatihah terus diwaca apal terus diwaca niku saben putrane sampean maca Fatihah kuwi angger sak huruf sampean oleh ganjaran 10 padahal Fatihah hurufnya 174 lho anake sampean maca Fatihah pisan kuwi sampean wis oleh ganjaran 1740 kuwi nek putrane sampean macane Quran ra ndek wudu lha nek macane Quran ndek wudu sak huruf ganjarane 50 174 ping 50 piro ganjaran sampean berarti 174 eket kesuwen ngitunge 144 eket ngono ae terus putrane sampean salat lho nek diwaca ronjrone salat kuwi sak huruf kan 100 likulli harfin mi'atu hasanatin sak huruf 100 lha nek 174 ping 100 17.400 kuwi maca Fatihah pisan padahal anake sampean sedina suwengi maca Fatihah ronjrone salat paling titik ping 17 mergo salat fardhu ki jumlah rakaate 17 ping 17.400 akeh ewu nae wis iki lagi sholat fardune durung sholat sunahe putrane sampean sregep sholat sunah rawatib qobliyah ba'diyah engko bengi sik sholat witir tahajud sholat hajat esuk sik duha macam-macam kan anake wong blongsong sregep-sregep sholat sunah to nggih nggih apa nek ndelok gerangane ya blas kuwi ya gerangane ngono dapurane subhanallah terus anake sampean kok dadi ustad mulang kados Pak Asy'ari ngeten iki masyaallah nembe ngulangno Fatihah tok ngono ndek murid 10 diulangi Fatihah engko muridnya 10 iki dadi guru ben siji ndek murid 10 lho wis dadi 100 to diulangi Fatihah 100 iki ben siji ndek murid 10 dadi 1000 iki ben siji ndek muridne 10 diulangi neh wis dadi 10.000 iki ben sijine ndek muridne 10 wis dadi piro 100.000 ben siji ndek muridne 10 dadi 1 juta terus ngantos panjenengan wis sedo ten alam barzah niku jenengan entuk kiriman ganjaran bahkan dari orang-orang yang boten jenengan kenal wong sing gak sampean kenal raroh rading ngirimi ganjaran sampean teko Fatihah sitok masyaallah enake golek ilmu manfaate pol kok ganjaran ngono kuwi ana sing ngomong Pak kula niki ra apal Fatihah Pak wis kadung tuwek ra apal Fatihah nek Fatihah ra iso ya isone sampean apa isone bismillah ulangno bismillahirrahmanirrahim ibu sampean kok ndulang anak aja langsung dijejelno Bu ayo nak bis ayo nak bis kok anake sampean nirokno bismillahirrahmanirrahim kok katut pelo sampean
Anak apa ngombe, ayo bismillah, ya bis, ya bis, ya bis, ayo bis. Ngono, ngapunten jenengan apa ngemeki putrane, aja langsung dilotek. Ayo nak bis, nak bis. Ayo nak bismillah ngono. Ndak ngemeki piye nek praktekno, mosok bis ngene ya saruh. Anak arep mangan, ayo bismillah, ya bis, ya bis, ya bis, ayo bis. Pokoknya ana bise lah. Mbah Dalimas, Mbah Margojaya, Mbah Wiji, Mbah Indonesia kuwi. Pokoknya aja ninggal bis. Akhirnya putrane sampean disiplin. Setiap apa yang ngelakoni kullu amrin dibalin mesti bismillah, bismillah, bismillah. Apa mangan bismillah, apa ngombe bismillah, apa ngaji bismillah, apa turu bismillah, apa opo lho ora ninggal bismillah. Maka sak lawasin jenengan wis oleh kiriman ganjarane ilmu manfaate bismillah. Kaya ngene iki Bu nuwun sewu, nuwun sewu. Ibu kula sing pun kapundhut, insyaallah no alam kubur kono ya oleh kiriman ganjarane ngulangi aku bismillah. Saiki tak ulangno sakmene kae. Padahal wis wong pira sing tak ulangi. Lho iki lho enake ndi anak rondok pinter ngene iki. Ya rondok. Lho ngono ku masyaallah dadi gampang ilmu manfaat iku gampang. Pun sing terakhir niku pun nate kula aturno mboleni kok mbaleni kok ngentekno waktu to. Awaladin sholihin yad'ulah. Duweni anak soleh sing selalu mendoakan. Niki masya Allah subsidi amal sing boten wonten telasipun ngantos dinten kiamat. Ora ana permata sing berharga kados dene anak. Lah terutama anak iku pendidikan dasar niku Al-Qur'an. Aja sampai sampean duwe anak ora iso ngaji Qur'an. Bahaya. Lah saiki do ndelodok-ndelodok nek anake sampean iso ngaji Quran ya Allah, aja kok nang donya sampean ponten alam barzah terus diajekno, dikirimi ganjaran disobo kuburane, diziarahi, didongakno, ditahlili sak teruse. Lah nek anakmu ora iso ngaji, ta saiki nang kuburane sangu HP. Tiane wong kataman ki direkam. Untuk kuburan HP-ne disetel. Iki lho Pak, tak wacana Yasin Pak, disetel HP ngono ae. Jere pakane kok kuburan sampel. Zaman muda modern tas saiki iki ndelodok-ndelodok maca Yasin diwaca nang wong maca Yasin direkamno HP, mari ngono nang kuburan digawa. Tahlilan bareng ya mau disetel HP ngono, dhek rokokan nang dhuwur kuburane pakane. Allah. Pun ngaten Bapak, wis jam 12 terakhir kados wingi ibu-ibu nika niki kula jenengan apa ngadepi Ramadan to nggih. Ramadan niku artine pembakaran dosa. Dosane sapa? Dosane wong sing qoma Ramadan imanan wahtisaban nglakoni Ramadane temenan. Aja buyar sik ngenteni donga kok wis memeti. Mangke riyen ten gene bulan Ramadan ada satu kewajiban yang tidak terdapat pada bulan yang lain, jenenge kewajiban ibadah po. Lho ora disauri, Ibu, kewajiban ibadah po. Cara blongsong mawon poso iku maknane ngempet. Poso niku maknane wong iku anggere iso ngempet mesti uripe sela. Amma man khafa maqama rabbih wa nahan nafsa 'anil hawa fa innal jannata hiyal ma'wa. Sapa wonge sing wedi nang pangerane, takwa nang Gusti Allah, terus wa nahan nafsa 'anil hawa, mampu menahan hawa nafsunya, maka fa innal jannata hiyal ma'wa, tempatnya adalah swarga. Ten gene wulan Ramadan niki wis ora ana setan. Musuhe kula sampeyan karek nafsune dhewe. Musuh kita di bulan Ramadan itu tinggal nafsu kita sendiri. Mergo kathah riwayat bulan Ramadan setan dibelenggu, setan dipenjara, wis ora iso nggodha wong. Makanya kapan ulan poso ulan Ramadan gak ning wong blongso ngawan-awan nenggone warung ngopi ambek rokok jedal-jedul, yakin iku gak mergo digodha setan. Ya wong kuwi rajane setan. Lah nek wong ngono ku rasa wedi karo setan. Wong setan nek pedhok sampean tambah hormat. Mulane sing terakhir Ibu ngadepi Ramadan niki Kanjeng Nabi mulai Rejab niku wis prihatin. Mulai Rejab Kanjeng Nabi wis prihatin. Ramadan somben iki lho gedhekno ganjaranku apa malah gedhekno dosaku. Mergo Ramadan niku kan ditikelno 1000 sak apa-apane. Ibadah ditikelno 1000 ganjarane, maksiat dosane ya ditikelno 1000.
Saumu yaumin min Ramadan afdalu min alfi yaumin. Poso sedina wulan Ramadan luwih utama ganjarane luwih akeh timbang poso 1000 dina. Wa tasbihatun fihi khairun min alfi tasbihatin. Wulan Ramadan sampean maca subhanallah pisan iku luwih akeh ganjarane timbang subhanallah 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 ping 1000. Sedekah pisan padha karo sedekah ping 1000. Sampean duwe gedang goreng mbok sedekahno wulan Ramadan eneng cah darusan mbok uncalno kelotak kena ndase. Kuwi padha karo sedekah gedang goreng 1000 tak lotak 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 lotak. Masya Allah luar biasa. Bisa dikai bonus Lailatul Qadar bareng ngoten niku. Muga-muga kula sampean menangi Ramadan saged menikmati suguhan-suguhan Allah yang sangat indah di bulan suci Ramadan. Amin Allahumma. Tapi sampean yo kudu siap-siap, sapa ngerti ora menangi. Mergo nek tak delok praupane ketok eseh pojokan kae rondo eneng kae. Yo kudu siap-siap. Tapi ngapunten maksiat dosane ya ditikelno 1000. Nyolong pisan bulan Ramadan padha karo nyolong ping 1000. Nyelatu bojo pisan padha karo nyelatu ping 1000. Padu pisan padha karo padu ping ngrasani pisan padha karo ngrasani ping. Nun sewu ibu-ibu terus pundi rencana jenengan benjing Ramadan iki program rasan-rasan terus napa prai? Poso-poso kok banting kartu nik ping pisan nek perkara nik ping 1000. Mulane Kanjeng Nabi mulai Rejab wis ndonga, ya Allah panjenengan sampekno kula niki menangi wulan Ramadan. Dongane ampun apal ta Bu nggih? Apa ayo diwaca bareng-bareng. Bismillahirrahmanirrahim. Allahumma barik lana fi. Bagi pembadok tapi ya ranjana. Barik lana fi Rajaba wa Sya'bana wa balighna. Kok barik lana fi marzaktana bi rahmatin minka wa maghfirati wa ridwan. Niku mangkane Ramadan niku maknane ngempet nafsu, perang musuh nafsu. Wayah niku kula sampean tak kai ijazah insyaallah niki sampean waca gak sida nglakoni elek apa ra sida pokok dongane iki diwaca insyaallah ra sida nglakoni elek. Angger gelem maca donga niki pun niki ditirokno bismillahirrahmanirrahim. Yang banter bismillahirrahmanirrahim. Allahumma tak empet wes